Okay. Apa sih, Tan? Guys. Nah, ngeten, Pak. Niki dugi acara Sobol besok. Nah, niku wau kula ningali kok enten kata-kata nopo? Ngapreng, damel nopo ngoten lho. Akhire mandeg. Ngeten niki damel nopo, Pak? Damel tusuk sate. Oh, tusuk sate. Selain tusuk sate nopo mawon biasanya? Tempol. Tempol. Cilok. Oh, ngoten nggih. Cilok tapi dawa-dawa ngoten, Pak. Nggih, ten mriki kok proses nari. Oh, ngoten. Dadi ten mriki sing bagian kasarane ngoten ngoten. Nggih. Nggih. Nah, niki, Pak. Jenengan cerita akadnya mulai awal jenengan niki pengrajin ngeten niki ya napa? Nggih, kalau ini tadi napa? Kalau ini kan 200 niku nggih kita niki kasih niki. Ini mulai kapan jenengan? Punah salah sekawan tahun. Lumayan punan nggih. Nggih. Niki berarti lek napa jenenge? Pringe ten mriki mboten angel nggih. Nggih, saniki rada hebat. Ya bunda, pendidikan kan dibener ngetok iku. Nah, ngeten. Kayak ngeten iki lah. Kula ningali wau kan enten sing dijemur. Dijemur niku napa? Kaya dhek iki kan dhek kering, jadi ngoten iki. Mandul separase. Oh, ngoten nggih. Terus kaya napa niki berarti fungsi sedaya nggih. Nggih. Dadi katakanlah sosok gigi nggih dugi mriki ya. Nggih. Oh, ngoten keseluruhan nggih berarti. Nah, terus ngeten, Pak. Niki kan enten napa lek ngarani bongkotan? Nggih. Sing mboten didamel katakanlah pokokan niku lho ngarannya. Niku damel apa biasanya? Nggih, pun damel kajeng ngoten iki dibakar. Oh, dibakar. Napa kok mboten didamel asbak? Bajalah ya, ini ada itu tentang pabrik tahu. Oh, pabrik tahu? Iya, itu sama motor. Oh, sama kata kare. Ini Pak, niki kalau pringnya khusus nopo pring nopo mawon? Iya, kan? Iya, nama khusus pring ketung. Oh, pring ketung niki, gitu? Iya. Oh, ngoten. Jadi biasanya kayak katakanlah pring ini kan dua tuh, Pak. Iya. Niku produksi ini dadi pirang nopo? Ngeten iki biasanya iket nopo? Iketan niku tadi. Oh, pas ngirimin niku. Yeah, yeah. Nah, niku dadi pirang iket. Ngeten. Satu lonjor niku dados setoso. Setoso iket ngeten iki. Yeah. Nopo ningali pringe gede cilike nopo ya nopo? Nggih, yeah, rada-rada ada motor. Wis sama motor-motor tau, sama motor niku nggih. Dadi 10 iket nggih. Nah, terus untuk pengirimane iki dikirim terus pundi? Wajah. Nah, ini ku pengirimannya diterakan apa diambil? Diterakan tapi kok nggih. Berarti enten sak menten apa diterakan apa pesanan ngoten. Pokoknya men lombok ngoten bisa 500 juga ngoten lan ngirim. Nah, niki kan tirose mboten jeneng ngantuk sing ten mriki sing apa pengrajin ngoten iki. Dadi katakanlah dikirim ten mriko niku ngentosi apa dadi akan tunggal apa ya napa? Ngentosi lombok kata baru dikirim mereka. Oh, ngoten. Dikirim tembu di mawon. Nah, namo ten wajah mriku to. Oh, niku to. Oh, ngoten.